Kandhane kang sekar sadong miwalan kembang menur kang esmo arum minor lan noyot-noyotan hatiku sumo mangambar-ambar mawar kuku sing dumaku malon elon warme koler membo Bathara aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nanging pokor kencanan isine tunga tetulak sandang klawan pangan iku bagianipun wong melek sabar narima katalika kaya mangkon Narendra Ngastina Prabu Duryudana manjing dhateng salebeting sanggar pamelengan. Digra meminta cinugraning Bathara. Parandene wis miranto rupa gawe mangsa semedi kaya tonatus kayu garasa mala dupa miyang sekar setaman kang wis winadaning sangku. Sanata Sigra militi nggene mangsa semedi sregep saluku juga. Menaken Pancandriya nutupi babana sangana rupa datan dinana. Swara tanrinu ana ganda taning ambu. Nanging pangejamu minta dhateng sinugraning Bathara mulai pagebleke negari Ngastina nggene ketaman Dauru. Sanata ngasta dupaging dupa sak mustakaning dipangga punang dupa tumang wonten saluring agni. Kabasmi parandene tan bisa murup tan bisa makantar kantramung kumbal tan bisa gumelun. Miwak sambet Goranda marabu arus minangka pratandha datan katarimah panyuning Sang Nata Prabu Duryudana. Gandeng kang winus ing mangkitan kadhiwontening paglaraning Jawi. Katingarep ana pati senggune ngawis mandhap saking setingging awe sangya para Kurawa lamun Cirandaya. Samudra roping jadi den. Kuku sing dupa kemalon. Ning kentiasang abeke abengku sakung cacahan ing